angine sumilir sithik. Marai hawani. Akeh bocah sing padha dolanan. Akeh wong lagi padha dahar. Prau-prau do lelayangan ing tengah samudra. Akeh wong kang golek iwak. Neng kono akeh sing adol tarik-tarik jejer-jejer. Ana kang dodol panganan, ana kang dodol klambi. Bocah lan wong tuwa padha seneng. Saya awam, saya rame. Bocah-bocah padha tuku dolanan. Wong tuwa padha tuku oleh-oleh. Suasane rukun lan nyenengake. Sleman 11 November 2020. Terima kasih, tepuk tangan untuk Mbak Devani.